Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sampun pinarak mriki kula. Alhamdulillah. Derek barokahipun panjenengan. Amin. Paring asma sinten Mas? Kula Parjo. Asli. Nggih. Lengkapi sinten? Nggih namung niku Gus. Parjo. Pilihanku ora tau meleset, Pak. Aku mang padha wis ngerokok madhep rono langsung milih rono. Lah iya ta. Ngapunten Mas Parjo, daleme pundi? Daleme pun seragen, Gus. Masyaallah, tiang pinter. Kalih-kalih mbok wedok. Wong loro tok. Nggih. Nitih napa? Motoran, Gus. Mriki pun ping pinter. Teng kalih niki. Pertama manggen teng pundi? Teng mriku, Gus. Kok kriyen teng mriku sakniki teng mriki. Nggih, dugi mriki jam pinter. Selasa. Kejauhan teng Kediri. Dugi mriki jam pinter. Wow, jam setengah kali. Tenang aja dredeg. Nggih dredeg Gus. Nembe pengale niki Gus. Lah biasane nggih nyanyi teng nggene tiyang ewek. Eh, Mas Parjo. Nggih. Ngapunten, rambutin jenengan niku ori napa semiran? Niki gara-garane nggih wan Gus gatel. Kula semir sisan ngoten. Gatel disemir tumone mati. Mboten. Tukul wan. Wo wan putih. Nggih. Wo wan, ngapunten salah paham, salah paham. Dadi rambuté putih akhire nggih cukur anu semir pisan. Nggih. Nggih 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 nggih. Tapi keren kok iso mpan. Mas Parjo, napa kok bali mriki ping pindho iki? Malam Selasa dingin iki to pertama. Nggih, tanggal 24 mboten. Napa kok ndadosaken bali ping pindho? Nggih. Pengen mawon Gus, nyuwun barokahipun panjenengan. Seragen iki ora cedhek. Nggih, sekitar 4 jam 5 jaman. Dugi mriki linggone kene jam pira, Pak? Jam setengah kali. Poh, bojone ngiran endi? Teng wingking, Gus. Poh kae, ya Allah. Montore diparkir. Nggih, teng mriku sebelah mriku. Ya Allah. Ngono iki wis muar, Mas Parjo. Pun kula niati Gus, awake dalu. Iki lho, berarti iki entuk ganjaran 10 sampai 70 kebaikan. Wis diniati, mari kuwi iso nglakoni tenan. Niki kula pun niati, kula niku nyairke bab titel bab plecit niku Gus. Wow. Kula damel mriki. Lagi santai kawan. Piye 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 piye. Aku kabarono. Critane piye? Nggih, critane nipun kula pengin mriki. Siap. Nggih, kula kan mendet bang plecit ngoten niku. Lah nyapa? Nggih, modal Gus. Modal apa? Pakaian. Bisnis. Nggih, keliling. Oh, bisnis. Berarti nek sampai utang plecit kuwi kelase ora bisnis. Bisnis. Oh, sampai kaya ngono kuwi. Nggih. Tapi akhirnya piye iki? Ke ketungkul iki apa? Maksudnya kena ketungkul utang pada akhirnya? Nggih. Nggih, kula niku nggih asline nggih diarani mumet nggih mumet Gus. Niko kula asline kan Sragen. Kula mapan manggen wonten Bojonegoro niku ngontrak Gus. Siap. Nggih. Krana keblekan utang barewek. Kula lari menghindari biar saya aman karena dulu aku pernah waktu itu dibangkan orang suruh bunuh saya. Tapi sebelum bunuh saya dia meninggal duluan. Poh, ampun men ya. Lah iki nek digoleki neh wonge biro. Waktu itu dia ditabrak kalau enggak salah Mira atau Ika. Itu waktu nyari saya. Saya izin dulu tanpa. Masih. Ngene, koyo ngajine iki Mang. Jajal sesuk teko omah nyambut gawe iki niate dituwoto neh. Nggih, niate ngene. Golek rezeki nggih sang ibadah. Nggih. Terus piro elakono? Ora usah mlayu, ora usah gali lubang tutup lubang. Didukne. Gaya hidup ae dhe didukne sak ndek dhek. Nggih, pokoke panggah obah nyambut gawe. Sugih-sugih. Nggih, Gus. Nggih. Piye? Kula riyen niku kan nggih amit jauh, Gus. Tiang nakal saestu. Apa ae? Kula mandeg niku nembe kalih taun. Amargi kula ngeling putra kula. Putra kula niku amit sewu
nggih kados hadir-hadir niku. Kula mboten nyoko, kula tiyang beling kok putra kula tukang nabuh terbangan ngoten. Kuwi dikira api. Lho, saestu. Terus. Kula mboten menyoko. Atase kula tiyang nakal, putra kula kok saged ngoten niku terus kula mendhok kula leren. Ya Allah. Leren beling lho, Pak. Kuwi mulane aku tau ngomongne kalau almal bondo tahu tak jenis itu bolak balik itu almal itu adalah adna dari jati rizki asyha a'la dari jati rizki sehat itu adalah rizki yang luhur dan afdol rizki itu adalah sholatul abna dua anak sing soleh karena memiliki anak yang soleh itu tidak semua orang mendapatkan anak kiai belum tentu soleh anak ewong sugih kurung kawan soleh mulane jenengan nek pengin mulyane wong tuamu ning ngarsane Gusti Allah itu Abdul Rizki dadi bocah saleh. Ngoten Pak. Ora wong sugih biasa, wong fakir iso, kafir iso, sugih biasa. Tapi nek duwe anak sing saleh ora kabeh. Positif ora? Bener ora? Jadi aku omongku bareng karo wong lindur ngene iki yo cetha. Akhire sadar ngene. Nggih Gus. Ya Allah. Kula nggih jagi putra kula nami putra kula. Masake mengke nek kula ngoten terus mengke putra kula kan isih kalih rencang-rencange. Ngoten. Kula riyen niku amin sewu Gus. Mendem kula lakoni, main kula lakoni, napa mawon kula lakoni. Tapi istimewamu ya kuwi mak, Pak. Bejo-bejone sampean. Sampean kudu syukur oleh hidayah iki ora kabeh wong, Pak. Mboten kabeh wong, masyaallah. Dari inti semua pengajian saya masalah niat ini tadi, ya inilah pengajian yang benar-benar ngaji. Mulane koyo sampean-sampean kuwi, ngapunten Pak. Pomoji duwe kayaan apa-apa. Ojo kok bangga-banggane. Jangan kamu unggul-unggulkan karena kamu itu pasti suatu saat pengin jenenge keturunan. Terus kowe pengin keturunanmu mesti luwih apik daripada sampean. Bener ora? Nah, tapi sampean top wis istiqomah rene selagi longgar. Insya Allah, kula gadah harta tetap berkigus. Kalau kula ancang-ancang ini. Tapi yo kuwi aja sampe ngrugekne wong. Nyambut gawe ge barokahi kuncine sampean nrimo karo asilmu. Nggih. Aja ngrugekne wong. Kula niku nggih walaupun ngambil becet Gus, kula kan usahane sadyan pakaian keliling Gus. Di kampung-kampung itu. Tapi saya udah sekitar satu bulan lah, itu agak kesusahan Gus. Kesusahannya agak sulit. Saya berangkat, nggak dapat untung malah rugi. Ya. Pakai kaca. Tapi saya nggak merasa rugi atau apa, nggak apa. Saya ikhlas aja. Si, ikhlas rupanya nenul pas ini. Betul, saya setuju. Oh iya, wis. Wis gini ya Pak, ini ngono. Aku nyambut gaya si tanah-anak, ojo ngurugek ni wong. Terus kui, sampe nara bujumu, wiri tau kui. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, ping satus. Gitu kaya tak belajar terus. Terus, orang usah kerep-kerep rene, ngoyo-ngoyo rene, orang usah. Ya sakulan pisan, maksimal pindu. Daripada sampe aku rene tujuan murnorno, aku rono ini sopo ngerti ku aku udah nyalur percet dan sugi ini lah ketika tujuanmu niatmu iman ra beres sama aku malah ceklek karo ST paham? Kalau saya gak ada niat seperti itu Gus gak punya pikiran seperti itu yang ya. Penting saya niat ke sini mau ngaji yowis belajar yowis bendino mantato iya kalau ada uang kalau buat tokos pasti aku berangkat nyambut gini sebenarnya Pak Marjo iya. Tapi tenan, ya Pak. Anak siapa nanti lho Pak? Tiga Gus. Wah, ya sregep kan tuh. Gaplek ya. Iki enek kami ini sodako untuk, wah, se. Iki enek kami ini. Jamaah Gus Novel hadir Gus. Masya Allah, Novel ya ampun. Umur telung tahunnya di jamaah. Dekingan pusat keluarga besar STU Cat Jogja. Jenenge ora STU pusat, STU Cat. Ikan loh rati karena melalui novel kaya pena hukumnya novel sepenting sholawatan karena bengok-bengok jangan pak mobil mendungul
Alhamdulillah. Ini iki sing turu-turu. Iki kok jamae Gus Novel. Nggih, matur sembahun Gus. Sampun paringi rezeki. Mugi-mugi berkah. Ji loro telu papat limo. Kurang ya, Pak. Tak tambahi kok iki Pak Dilan Sultan. Nggih, matur sembahun Pak Dilan. Habis yang semangat tenan. Piye Pak Sultan? Mangga sentrum-sentrum tak kira nangis bakno pilek. Pak Dewan iki sentrum-sentrum tak lirik tak kira nangis bakno pilek. Enek-enek Pak Dewan. Kuwi enek-enek saudara Sultan iki. Gemes tau. Tapi tak patangi jadwal nang suwo jiro telu papat lima menit itu waru. Aku arep diculik jenenge. Culik. Wah, duit kau yang terpong dia dan si Iman, Pak Ayem Mati, Ali Paping, wah ni dia bang, yang sor hyper, lekono, orang, iki ano, sarung bisik jam series, mangan, pokoknya kau tuh bareng, kau salah susah, ya guys, matras baru, kau dipikir bareng-bareng, ojo nyekul, utang yang berjat. Nek wis mampu nyaur di jauh. Nggih, Gus. Matur sembah, Gus. Padha-padha, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.